kalkuti cekrek Kyai Tugu Sinukarto menggih Sangsena tupi mulat padang kencar-kencar garing Astina samya mirengaken alawen para kawula tasih ingkang samya memuji marang Prabu Duryudana ngagung-agungaken Prabu Kurupati duka yayasinipi kaya sinebit talingane nanging tuwuhing bendu ing mangke kedalaken ngrusak kaendah wewengkon garing Astina
sira mandheg kok dhisik. Kowe arep menang endi Bratasena? Kowe arep menang endi Yayi? Paduka Kang Mas badhe tindak pundi? Wah, Abu Kunti. Aja kok pambengi. Urung lega rasane atiku yen to pancen aku urung bisa nggulung Praja Ngastina. Urung rumangsa ngarep yen aku durung bisa ngrubuhke gembong-gembonge Kurawa. Kakang Prabu Duryudana sak sedulure. Bratasena. Piye? Apa kira-kira lakon mangkul mau bakal bisa ngrampungke perkara? Wah, rampung ing marem atiku. Anakku, Bratasena. Kowe manut karo pengibu aja krusa-krusu. Aku kudu cumangkah. Biar belulah susah direwan sapa-sapa ijen mati. Ya wis. Biar pancen partine Bratasena kudu dikeroyok karo Kurawa. Aku ora wedi. Aku ora wedi, mati gelem, golek kudu gelem. Gelem-gelem ndriya mangu-mangungku. Kang watiman lelena tanpa kahanin. Anakku Bratasena, kok kali kaya temen kok buntut-butul halus. Aku iki ibumu, ya kuwi wis ngandhetake karo kowe. Kowe wis tau tapa luku kradanipun ibu. Lairmu wae lucu bungkus nganti kowe tak kula wentah. Bareng wis diwasa jebul. Kowe ora manut karo pitutule ibumu. Ora manut karo pitutule biyungmu petah apa. Nggonmu dekes karo ibumu. Ketoke kowe kuwi lairmu wedi karo aku nanging nyatane. Batemu kowe wani nyampalani pengendikane ibumu Bratasena. Apa kaya ngono kuwi kudangane bapakmu piye? Kowe aja keloro-loro. Aja keloro-loro rasane atimu perkara. Nggonmu mituturi kelawan anak sing Bratasena. Petak menapa kula terus tiyang sepuh tetemu.
kula menika mituturi anak. Mituturi anak kemawon boten dipun teka. Kok kali ngoyo sama pesan kula Rama. Bratasena. Wah, biasa kakek opo. Pone ngerti. Dereng karepmu kaya mangkono upamane. Yen to kowe jumangkah menyang negara Ngastina. Mbok paten ngono mati itu. Entek kula. Mesti menang. Kowe menang nanging kowe menang rampung kowe mateni Duryudana lah terus kawulane sing lagi tresnane karo Duryudana ki terus ambek kamarake kowe tega kowe yo regel mitesi kawula cilik-cilik kae tuh putuku nggih wong bagus ora kudu mengkono ya nggih Bratasena sebab yen to nganti kowe kedraruh karepmu Bratasena kelakon ning ora bakal entuk jatine pemarah ora entuk jatine kamulyan wisata apa anggonmu golek kamulyan kuwi rasamu sumeka kowe ora tulus apa seneng kaya kakangmu Duryudana tengok-tengok nemu ketuk mlebu gedhong magro-magro sing ora yasa terus ngerti kowe muring Duryudana kok pateni kowe ganti dadi ratu iya kundangane para pinisepuh kundangane para leluhurmu biyen kowe kuwi dadi satriya utama yen to kowe kepengin golek kamukten kowe kudu netokke dalane satriya dalane satriya priya yen to tumandang karya kuwi ora bakal ngarep pituwase aku tumandang gawe iki bakal entuk apa kuwi dudu dene satriya kuwi wong istana mongko yen ra teki satriya tumandang gawe kuwi sing ditindakake ya mung bab kewajiban kasatriyan memayu ayuning bawana perkara entuk-entukan ora dipikir dipasrahke marang purbane Gusti kang akarya jagat janji kowe bisa mangkono kuwi Bratasena wis to percaya karo kowe kowe bakal entuk kamulyan sing luwih negara Ngastina kowe bakal entuk kamulyan sing becike ngembo kaya kayangan Bathara Kidul yo kuwi ing karang kae lamane Bratasena yen kowe gelem nindakake dharmane kasatriyan yo kanthi tatas tuntas tanpa pamrih Gusti sing gawe ora bakal nikah lawan jeneng sira kowe bisa kuat dimangan ngelu ora kembangun kulit luwih saka kuwi bakal kuat kedunungan ngelmu kasampunan Bratasena apa kowe sing kurang karo bae pengenanipun kaki Bratasena
Yo sok kakekku padang keklawangan rasaning atiku kegambalane kaya rumahku wong kepapat obor sewu aku kundi aku jaluk pangapura sekabeh kaluputanku anggonku njogo dawuh pengendikamu aku kleru aku njaluk pangapura kowe aja srek kowe aja lara atimu Prabu Kunti iya syukur yang pancen loro ngalah iya wis Bratasena lawan kowe Kunti mangsa Budawa dina iki nggonmu mbajulake tapa nglame Bratasena sepisan tapa nglame kuwi suka pitulung marang panandhange minyak panandhange kawula cilik sing perlu kudu diayomi kowe kudu wani tumindak ingkang sabenere netepi tembung lati pakarti kudu nyawiji Bratasena
momongan kula para Pandhawa mugi nipun dikandara Bratasena lan para Pandhawa ingkang kasembadan netepi dalmaning kasatriyan Brasta angkara murka karo labuhane para Pandhawa Sura dirajayani lan lebur dening Pangastuti.